guys. Di saat mau maghrib nih guys, dapat rezeki yang mau datang. Alon-alon guys, iki lho iwake guys. Wah, ini para penontonnya yang menunggu. Nah, yang menunggu iwake iki lho. Iku guys lho guys. Ndi. Di padang kelah HP buruk ngono. Ya engko di padang nih guys. Alon-alon guys ini guys. Ya adalah master pancing kita guys. Lele jumbo. Ndi? Iwake nya di anu digawe alon-alon sih an. Engko wedi yo pelan-pelan guys. Nah, itu guys lihat melur sampean guys. Melur senare. Ora kuat, Pak. Kuat tapi kena jumbo kena targetnya sport. Oh. Teh. Nah, aduh itu guys. Menegangkan, guys. Detik-detik menegangkan. Ini ikan wader nih kayaknya, guys. Waduh. Atau ikan gurami ini. Strek. Kang Salim ketok, guys. Panggang Pak Salim ini. Wah, pancingnya melur. Lo. Oke, naik buntute iki cantol buntute, guys. Wah, Nah ini dia guys. Belana iki. Strek. Strek mantap. Grip ini. Loh, Pak Didi. Oh, nyantol. Iwaknya. Iwaknya. Ndang lengo culi piye? Diuculi guys, diuculi. Okay. Oh, digunting. Kok iso buntute kenaan. Cuman pas wayar nyedit. Kayak wayar. Kayak ola apa malah. Ola apa kayak. Bisa tek nek nomoran kayak apa kayak. Iki lho kayak. Nah, ini dia guys. Nah, ngene. Nek wader. Mas Luis. Wader iki ya. Tangi. Wader nang omah. Guys. Oh, mantap wader tai. Wah, iku guys. Kenceng mana ya, guys. Mantap, kita menunggu lagi. Kita omongke Mas Luis. Mau strike lagi ini. Aku jeneng. Oh iya, saya munggah ya banyune. Aku nang jobo. Aku jeneng jobo. Pe telepon Mat saiki. Mat nang mesku koyo ngene. Mas, Bang. Oh. Cus. Wah, jauh sekali. Aku nang jobo mancing karo kowe, Bang. Mantap. Nang video call iki. Lah Mat nang ndi? Jare nang ngono. Mah kok di telepon Mat ora? Mas Luis telepon ke Mat, Mas. Ora diangkat iki, Mas. Sing poke wong iki. Nyapo sih? Gelem Mas. Mancing.